Itu. Yuk, yuk, yuk. Terus. Itu. Ya. Ya. Sing dadi sing arep ngambruk sing mburi Pak Dita. Iya, karena kalangan iki jembare kaya ngono kok sik ditujuki sindene iki nek jane ngopo. Karepe sindene kon melu jegur sisan. Besok sindene lanang kabeh wae to Mas Joko harus nganggo sinden wedok. Ora sembrono ya Jatilan ki ra include BPJS lho. Heeh. Ku nek patah tulang ya sing bayar sapa? Tak visumke gitu. Ya tasih mangresaran kalian Krido turun ketunggal yang beralamatkan di Kerajaan Sumokatan Luar Magelang Gemilang. Suweran rumpu pawardamu Oh,
Ambon. Nggih. Ya terima kasih Mas Doni. Iki mau request penarine kasunyatan ya, Mbak. Ya, mangga. Bisa sih mari saran kalian kredo turun ketunggal bareng Danang Audio Sound System.
kowe nyate liya apa iki kasut nyata sing tak topo sebab dasane dombang makar ono ning ati nanging kudu aku sing yuk Kerido Turangga Tunggal yuk ayo kondur yuk Wadya kala buta os ya os
yuk. Raseksa gedruk. Yang serayang oh, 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 yang serayang yang serayang oh, yang serayang